Keselen guys, keselen. Istirahat leren sik aku ngau iki aku apean. Ya Allah panas leh. Duh. Gowo gedang iki aku ya, petakku. Tak pangan iki ning aupan. Masya Allah, iki mau ceritane ya nggowo rong cengkeh. Lah kok marai kesuwen ngethoki piring. Wis tak gowo sak tundun iki. Wis lho, malah protol kabeh lho ning jero montor iki lho ya. Protol kabeh. Wis karek mangan iki. Ngaup guys, ngaup. Ngaup ambekan pangani gedang iki. Sawahku ora ana gubuke yo guys, ya aku ngaup ning isor iki. Panasen aku. Masya Allah, iki jam piro kok panas ning nagenan iki. Jam 10 luwih 42. Wah, nazir karo-karuan ning sawah iku. Engko iki aku kudu nganggo tutup iki ben ora panasen iki.